Eh wong, wis mari ponjo, wis mari benak-benak nih sing ambruk-ambruk wong aku wong. Saiki seleren tak delok pemandangan ae wong. Wah, pemandangane apik wong. Tenan dina iki. Wes, alhamdulillah subhanallah. Tenan apik tenan ngene iki rene sing iso gawe ya mek sing dhuwur tok sing iso gawe. Oh, kene iso nek nyuting. Iso nek mek delok. Gumun. Oh wong. Kaya ngene kuwi apike. Iki wong renek lek ora wong gunung ngene, wong kutho ora nemu ngene iki. Tenan seweneng delok nek kene. Wah, ya masih ora ndek dhuwit lho. Mumet wong. Tenan tetep mumet. Tapi ya seneng delok, mripati seneng delok enak. Wiju, Mas. Jan seweger. Rasane jan kaya pengen mibre. Oh, kayak ngene ora disyukuri piye. Mosok sik arep golek sing miber-miber iki lho gumun nggih, ngene iki lho gumun kaya ngene iki. Aja sing iso ngetokne keris, aja sing iso ngetokne kesaktian iki wis apik ra umum gumun kaya ngene iki. Iki piye lek gawe ngene iki, lek ra sing gawe sing dhuwur ana. Mbuh. Wis pokoke ngoyo ngono kuwi. Ngerti ya wong ya. Mari kesel-kesel leha-leha karo ngombe wis sik ngombe sik ngelak wong ngombene zam-zam zam-zam ing gunung iki karo tak ndelok gunung-gunung kae wong wih jan sip tenan lek kaya ngono lho wah iki lek rapas mendung-mendung ini kira api lho. Lek ketara panas ngono ya ketara kaya piye ngono kaya sengak kaya kowe ya ora ya ora tak penak di sawangi. Tapi lek pas mari udan mambengi diocor udan wuyuh sampai tanduranku lemes kabeh. Ngambruk kabeh ngene lho mbuh iki. Iki muga-muga selamat. Bismillah niat nyambut gawe ngibadah. Lek masrah rezeki wis ana sing gawe atau pokoke penting nyambut gawe wong ya. Yang ini wes ya mek iku sing garane semremet iki. Mbuh. Wis jarno wis babah wis. Rezeki nek sing gawe pokoke. Ora urus bismillahirrahmanirrahim ngombe sik. Alhamdulillah, seger. Kan sip mantap tenan. Wasul oleh pokoke. Ngene iki wong menes randhe utang. Randhe tanggungan bang. Wah yo. Yen powe enak tenan masuk turu-turu nek Tegal ya wayem. Karo ndelok-ndelok ngene anile bendino ngene iki penak wong tenan. Eh sing manggen nek kutho-kutho pindah rene ben roh ngene an we. Asli lah, oh asik. Ejan ajib tenan. Ila nek kutho mek roe mek kenal pot tok kebul tok. Sampai gosong nek rai. Lek ngene iki seger tenan ora enak tenan. Sopo sing arep banding nih kaya ngene iki? Bandingne opo? Wis ora iso dibanding lek sing gawe sempurna tenan. Ya top ya asli. Wis ngono ae wong aku tak mulih wong. Wis mari nyambut gawe. Sing penting ketara lek nyambut gawe ben bojo ora ngomel ae. Ngene iki lek ra budal Tegal ngomel ae ngono tenan. Jenenge wong wedok iki tres piye lembuh. Lambene tres yo ora kena diatur. Tapi ya suwe-suwe aku kok ya wong wedok yo nyocor ae yo. Ya wis ngene wong. Wis muatur suwun. Wis muga-muga selamat kabeh, sehat kabeh, rezekine lancar kabeh. Ya tanduranku ya muga-muga yo sehat, Lur. Wong ya sehat, aja wong tok sing sehat tandurane kering ya suwe-suwe wong ya kering tenan. Mas ya wong ya butuh tanduran seger, ya butuh duit sing seger-seger ngono. Lek tandurane banyak terus mas ya wong lek ngomong penting sehat, ya, sehat dengkulmu. Suwe-suwe ya kering tenan, musuhe utang, musuhe bang. Renek sing penak. Ya penak ya kene iki wis nek Tegalan. Delok pemandangan. Sekarang mangan gorengan, bah, ya nikmat.
surga mudun neng gek Tegal. Ya wis ora mulih-mulih iki kok. Wis matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.